Sik nang pojok kampung Cak Ning, Kutha Surabaya saiki duwe destinasi wisata anyar yaiku off-road alas Cemoro nang kawasan Taman Hutan Raya utawa Tahura Pakal. Nang nggon iki pengunjung isok milih jalur yaiku jalur fun sing gawe rute santai mbarek jalur adventure sing nggarakno rute ndrawasi gawe wong sing seneng adrenalin. Kutha Surabaya saiki duwe destinasi wisata anyar yaiku off-road alas Cemoro nang kawasan Taman Hutan Raya utawa Tahura Pakal. Sing sik tas diresmekno Wali Kutha Surabaya Minggu isuk mah. Pemkot Surabaya gandeng Off-Road Federation utawa IOF Pengcap Surabaya kae ngembangno wisata anyar iki. Wali Kutha Surabaya Eri Cahyati ya wis nyacak trek off-road bareng bojone, ambek nyepir dhewe motor off-road. Jare Eri, jalur sing wis dicepakno lumayan amat tantangane. Tetine isok kaya narik minate wisatawan Surabaya. Wisata off-road iki dikelola barek pengurus Indonesia Off-Road Federation utawa IOF Pengcap Surabaya bareng Dinas Ketahanan Pangan ambek Pertanian utawa DKPP Kutha Surabaya. Wisata off-road iki ape mulai dibuka minggu ngarep ambek rencanane mek dibuka dina Sabtu, Minggu Maret dina perayaan nasional. Tiketnya yo mek isok dipesen ambek cara online lewat laman dkpp.surabaya.go.id. Rego paketane yo variatif Cak Ning, mulai teko 120.000 rupiah kayak pengunjung sing nggawa motor pribadi, barek 235.000 rupiah kayak pengunjung sing gawe motor sing dicepakno pengelolane. Salian iku pengunjung yo dikei pilihan rong jalur, yaiku jalur fun kayak rute santai barek jalur adventure sing nawakno rute ndrawasi kayak wong sing seneng adrenalin. Gamek wisata off-road, pengunjung ya iso ndelok-ndelok Tahura Pakal, kaya njelajahi apike alas Pakal, camping barek jajan panganan lokal. Selfie Wang, CTV.